Hari ini aku masaknya 2 kali karena nggak doyan. Loh, Mbak, nggak doyan kok masak? Halo Lur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Jadi ngene ya Lur, aku ki masak, tapi aku ki ora doyan. Terus ngopo dik dimasak, nah aku ki ora doyan. Mergane kan aku masakne bapakku, ceritane bapakku entuk tawon, terus aku ki kon masak. Terus aku ki takon makku, "Lah iki meh dimasak apa?" Jare makku, "Ya di sayur wae rapopo." Yang makku ki kon nyisihne, kon gawe bothok, tapi mergane aku ki ora doyan ya aku wegah. Ya bukane aku ki alergi ya maem tawon, tapi aku ki emang emoh. Menurutku ki aneh wae. Coba Lur sing wis kulino masak tawon ngene iki dimasak apa, bumbune apa, di komen ya. Terimakku iki ki tawon unduhan, tapi iki ki masakku yo gur asal ngono wae. Mergane aku dhewe yo ora reti nek tawon koyo ngene iki dimasake sing kepiye. Ya wis lah sing penting ki kayak di sayur ngono wae. Engko nek ora enek sayur, bapakku yo mesti takok nek ora enek sayur. Iki bareng tawone tak jegore ning santen, kok rupane malih dadi koyo ngene ya, dadi ireng. Ya wis lah ben dirasakne makku wae kurang kepiye, jare makku wis enak sih, tapi aku wegah ngicipi. Lanjut ke masakan kedua, dadi aku meh ngoseng-ngoseng tempe wae karo pete. Suwe banget aku ki ora masak tempe, biasane nek enek bojoku kan senengane iki diosengke tempe, pokok men angger enek tempe ngono wae lho wis ora takok liyane. Pokok men nek sak omah iki selerane iki dhewe-dhewe ya marahi njudekne sing masak. Bojoku kan senengane iki oseng, nek bapakku kan senengane sayur, dadi ngetan ya karo ngulon, ya buning masak ki melu ngetan ngulon lae. Tapi ya ora apa-apa, jenenge wong kan ya selerane dhewe-dhewe. Sing penting ki diparingi awak sehat, rezeki lancar, ngono wae ya wis matur nuwun. Lah iki reti-reti osengku ki ya wis mateng, langsung wae tak entas. Lanjut aku meh mepe kerupuk wingi, mergane mumpung ana panas, dadi semene dhisik videone.